sukane wedal ten dalemipun Pak Sukati. Kanthi lujeng mboten enten alangan sunggal napa-napa. Amin amin ya rabbal alamin. Bakda ewon duwe turahan akeh. Kena nggo tuku Tegal sawah. Pananane kena kanggo ngibadah nang Mekah Madinah. Amin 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 ya rabbal alamin. Kula garap pepeling. Pepeling ngaten. Dipun rencangi penyanyi napa mboten? Nggih dipun rencangi sing ler ki ambak niki. Oh sing ler ki ambak. Nggih. Oh sing ler ki ambak. Mbik. Untumu arep diganti neng Pak e. Arep diganti untu wondo kowe. Inji nyuwun sewu ya Allah dalane apik Ram. Anu nyuwun tulung Pak Sutadi mengke kesanipun ade leluasa panggungnya mengke dalu ditambahi melih dugi mriki ngoten nggih. Dugi genson mriko. Nggih. Alhamdulillah. Inji namung sendika dawuh. Pepeling ya Pak nggih. Nggih pepeling monggo. Monggo. Kanca-kanca rir aja. Pepeling Renana Music. penak ya Mbak Demi. Iya dong sih. Oi. Bang MC. Mbak Muci. Sindari Gemoy. Konten Rainbow. Sound System. Kang Tarno Tania Jaya. Lajeng Sari. Monggo. Bangsa dieleke. Wis
Kepengin besok munggah suwarga. Sembah nuwun Rama. Matur nuwun Pak MC. Injih dawa sami-sami pinaringan awet gagah awet sehate.